panjenengan iku nembe eca kapieca wonten ing pamardi putri kok dadak keplajeng ngantos dumugi alas niku napa dasare? Kyai Meru Supatmo. Meru Supatmo? Kenging menapa Meru Supatmo niku? Wonten gonjak kula lan kadang-kadang kula pati. Lah gemblung apa piye kok Meru Supatmo? Kula piyambak boten mangertosi. Nanging pawadanipun badhe maleske sedane tiyang sepuh nalika semanten. Dados ngoten jasaripun. Napa taksih bujo? Nyatesan tasih bojo. Menawi ngaten, nggo panjenengan sugih. Supatmo. Atus pundi, Pan? Apa sing kok karepe kok nganti kowe mbujuk sedulurmu ayu Pramesti lan Mandario Seksara calon mara sepuh, Man. Ngono ya kena. Saiki njur kowe duwe dasar sing kepiye? Timbang anake sampean niku rondo mboten duwe bojo ra nggih. Kang Mbok Pramesti nggih rondo mboten duwe bojo. Bener. Ramuni nggih sami mawon. Ora kwen. Kula niku welas wong wedok ayu-ayu kok mung dadi rondo. Karep kula niku badhe kula openi, badhe kula boyong wonten ing Gunung Arko. Kula nggahaken pinangka garwa. Ngono ya apik, nanging kurang becik. Lho nek sampean niku ndarani kurang becik, Iya, gen kurang becik ingen pundi, Man? Meru Supatmo. Priwun? Ya senajan to Ndara Pramuni Pramesti kuwi mung sedulur arah. Nanging kowe wis diwengku pinangka putra lan Sang Prabu Sri Aji Jaya. Ngono. Amandario Seksara. Kepiye Meru Supatmo? Leres menapa ingkang dados pangandikanipun Paman Arya Seksara menawi kula kalebu anak angkat Rama Prabu Sri Aji Jayabaya. Bener. Nanging panjenengan kula aturi pirsa. Kepiye? Napa sebabipun Rama Sri Aji Jayabaya ngantos ngangkat kula pinangka anak? Supados kula menika boten ngucap sedanipun Rama Prabu Niranda kawaca. Monggo wedal sak menika kula sampun ngertos larianipun lampahan kula lan Sri Aji Jayabaya. Lah iki tanggep kowe wis nunggak semilan pakartine wong tuamu. Meru Supatmo. Nek pancen kaya ngono tumindak, aku kang dadi pepalang. Nek kowe dadi pepalangku teh, para yaksa.
separo. Yo irit lah nek kono. Ayo. Sangat murah. Sangat. Tak pantas sekali papat. Sira mumpat limo. Tak pantas sekali limo. Dikira sira. Ini loro. Neo imba-imba. Goblok jen iki kekuatan. Kekuatan ke limo mentalku. Lha bocah rupane ora kekuatan kok. Lah wong iki yo. Hei, limo masa tak pantas sekali loro kena. Ampun. Aku butuh sikile papat. Yo, Wes sekarang piro, hai? siji. Yo. Sira siji jeraten. Loro. Kasih tak cilik. Double. Sira rupane iki. Oh, ya kencang wae. Ya ampun. Yo. Alah goblok yang parah sing ngerti. Kamu balik yo. Ini goblok ketongan kok. Lah salah kene-kene cepet siji. Ayo. Iya tahu tenan. Aduh. Sajur aku. Boro-boro kowe. Aku aku. Boro tenanan kok. Koncone kurang aturan sing dhuwur. Mana lu buah ngono. Turut pancen lho. Sementara sapa? Kabeh. Hei. Sementara sapa? Sing mancal kowe aku sak kanca kowe. Kowe wani yang bau. Karo piye? Rene. Omongin cek banter. Mesti kowe. Ora ngerti. Lah apa macam rene? Idune. Kene. Muncrat kabeh. Kurang ajar. Kowe wani yang bau. Hei. Asu mah. Hei. Pasare rawani mongkane kamar. Awas. Siji, loro, maju bareng.
loro maju bareng. Ada memet-memet pemat.